Warga kasil nggagalno aksi patang begal nggawa gaman dhewean pas pelaku sing nganggo cadar mlaku sakwise warga cedhak nok lokasi kedadean. Bateh ati-ati nek lewat dalan sepi dhewean, koyok sing dialami Agus Siswanto 46 tahun warga Desa Kebon Agung Kecamatan Sawahan Kabupaten Nganjuk Jawa Timur. DE ditekoni patang wong nggawa gaman jenis celurit teko dalan Kebon Agung nuju Dusun Keduk. Kedadian iki Sabtu bengi pas korban mulai numpak sepeda motor dhewean teko nggon mergawe no SPPG Kelurahan Keramat Kutha Nganjuk. Pas nok lokasi kedadean moro-moro ana wong papat sing ngedang-dangi nok tengah dalan, loro nok antara ngerasa keancem DE nabrakno sepeda motore nok salah sijine penghadang sing nggawa gaman sampe tiba. Pas kuwi sitoke langsung nyerang DE nganggo gaman sing digawa. Untunge korban iso ngindar terus njotos pelaku sampe tiba. Tapi rong pelaku liyane sing ora nggawa gaman njotosi korban sampe salah sijine ngeneki matane sampe aboh. Amarga kesudut DE bengok-bengok njaluk tulung warga. Untunge ijek akeh wong nom sing ngopi nek warung terus teka ngewangi. Akhire papat pelaku melayu nganggo rong sepeda motor jenise Honda Vario warna ireng gak nganggo plat. Agus Siswanto korban begal njelasno ciri-cirine pelaku sing kira-kira umure jek 20 taun. Pelaku yo nutupi raine nganggo kain. Kedadian iki wis dilaporno nok perangkat desa tapi urung enek tindakan. Ahmad Syarwani, JTV.